enten rik-rike ngoten. Oh, enten rik-rike nggih. Pak, nggih. Baik-baik nggih. Lagi kesel nek mlaku ngetan ngulon. Nang kene galangane kan ten etan. nggih. Film kula ten Wilen. Nanten tiang tumbas ngoten kan ngetan ngulon. Umat iki Anu, Pak. Memang. nggih. Anu lho kadang yo milik kopi lho kadang colok-colok. Oh, kudu ya akeh. Nah, untuk Pak, sing penting yo iki kok. Tapi Bu ketinggali lemu. Beda kaya dhisik kaya Bu ya. Gara-gara milik ya, Bu ya. Sampeyan dhisik kan yo anu Meleknya tempat ya, Bu? ya. Jadi Bu ini wis nyadari lho, Pak, nek salah, dhek kan melek. Saiki kan saiki lho dhewe nek dilanggar Ya kok dia dibantukan rada longgar. Sik lemas insyaallah. Iki rada blong. Pagi dulen jenengan kata sing iki lho, Mas. Oh, iki dulen jenengan. Pengen pitune kuwi. Iki dulen jenengan. Apa? Wadah sing iki. Ya golongane Pak Bambang, Namane Pak Bambang niku lho. Pak Suyut. Bapak anu mandhe sepakam nggih. Nggih, nggih. Mriki. Nggih, niku sak bojone, niku sandret niku mriki sedaya. Sampe ngomong Pak Cipring lho, kenyang kuwi. Lah kula katakan lho, jenengan daleme pundi, Pak? Kalih niku. Pasar senggolnya. Pasar Senggol sing sadean pring, ngoten Pak Sikiri. Wah, celak kula kalih mriku ngoten. Tapi nek kowe etane Indomaret, Pak. Niku sak duwe ret mriki lho, Pak. Iya. Pak Bambang ngajengi niku Pak Suyut. Nggih, ngoten iki. Pak Saji. Terus Bu Teh, niku Wah, kathah pokoke. Namine kadang anu sampe ndak lho. Wah, bapak ngarep ati wong kono lho, wong kono kabeh lho ape wong iki. Ora gampang kenal wong grafiak. Ora kabeh yo ngene wis. Bes. Kan kuwi Pak. Oh, Bapak Iran. Iya, sakit Bu. Titik ini titik 14. 14 ki paru-paru. Terus nek 44 ini sekat rongga dada ini 44. Coba tarik nafas Bu. Halo? Tarik nafas. Lepas. Cabut. Tarik. Lepas.
Tarik nafas. Lepas. Gatel mboten gulune. Mboten. Rada situ nggih. Nggih. Lagi. Tarik nafas. Lepas. Tarik nafas. Lepas. Oke. Saat ini jenengan lenggah Bu, Mas Ngilen. Gatel kayaknya nggak mau. Dalam. Pakai apa ya? Tangannya dibuka, tangan buka gitu. Nah, dibuka dadanya. Ini singkat pijit gini satu. Ini. L1, L4, L11. Pak jenengan apa Pak? Jenengan tinggal Ibu. Ngantuk. Lu boten tilam jenengan mau dulu. Terus Ibu. 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Seperti 1, 2, 4. Diwatuk nasi masih timpet. Ngono. Kowe iki timpet iki. Teh, kok nek, kok nek. Entek. Nah, terus. Terus nih Bu. Terus. Oke, wis kebuka iki. Oke, aja timpet ambekan ya. Ya, lepas. Tarik 2, 3, lepas. Terus 7, 8, 9, 10. Lagi 1, Dilosnya Bu Dua. kemari. Mati 4, 5, Aja 6, timpet Bu sampai 7, losne. Nanti kok 8, ketemu rate cukup pas mari nih. 10. Oke. 1, 2, Nyatuk lumpur Pak. 3, 4, 5, 6, Mas sendiri nanti 7, tronton 8, kalau masak. 9, 10. Oke. Ibu ini sakit enggak? L4. Ini sakit gigi. Gigi. Nah, pelan nih. Sampai kram. Iki 30 keluaran Ibu ya. Ojo timbat 1, 2, Terus nopo dilosne Tiga. ambekane ndak usah timpet ben mari. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sekali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Lek sakjane pemijatane mboten dosa Pak. 10. Itu kan pasti tek sakit. Iki titik anu Pak, meridian apa baru-baru L4, Pak Sikat maksudnya mboten dosa. LI4 nyatu titik ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Terus 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lemas Bu, lemas. Tarik nafas dulu.
Kewalinya sami kados niku. 1 2 3 4 Aduh. 5 6 Aduh. 7 8 9 10. Aduh. Saya tekan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oke, tarik nafas lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ibu rada mundur. Respirasi dodone ben buka tutup katup begini. Baru-baru ini bisa kaki jenengannya lurus. Nah, nggih, manut ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Hitungan ketiga, tarik lewat hidung ya. Sambil napas buang lewat mulut ya. Hitungan ketiga. Tangan dibuka. 1 2, tarik nafas ya. 3. Lepas. Nah, lagi. 1 2 3, tarik. Lepas. Nah. 1 2 3. Lepas. Oke, lagi 1 2 3. Lepas. Oke. Nah, cukup. Sip. Belakang. Bu, bikin ganjel. Di gerak nih, watuk nih. Terus. Terus lagi. Entar Bu. Saat ini rasanya abot apa boten? Selempek apa boten iki? Boten. Lagi, tarik nafas. Selempek apa boten? Boten. Nggih. Tarik nafas. Oke. Atau nih suara coba sing dawa udah wis. Ya. Aduh. Kayak ngono ki. Awake linu kabeh ta iki. Jan. Pak. Saiki sing dirasane kerep sikile kerep kelam. Sering lekaten, Bu? Kula to. Nggih. Boten. Keram apa? Keringgingan apa? Oh, keringgingan. Di. Aduh. Telu. 10, Bu. Aduh. 5 6 itu 10. Sikile didruculne Bu alir. Pusat jalan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bingung ini kadang sulit. Kita pijat 20 kali ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di loro Ya Allah. 4 5 6 7 8 9 10. 1 Jotot 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6
Saiki posisine murep, Bu. Seringan ngono ki ah. Gampang ngomong lak ngono. Keremunget ya, Bu? Nggih. Iki ketemu kok kaki iki emang ibuke ndak cerita tapi yo krasane kaki. Bodrek niku, Bu. Bodrek. Lah pun mboten kiyen. Aku lagi tidak nonton gitu. Kamu tak tinggal kerja lah. Udrake terus-terusan ya, Bu? Mboten. Aja ya, Bu ya. Saya dikurangi di sisa enggak sama itu. Masalahnya kok anu, terusnya kok nang ginjal loh, Bu. Ya, sih. Ginjal perawatannya jauh itu lama. Aduh. Ginjal itu. Nah, iki rasane lek iki mau awake panas. Tapi saiki wis adem iki. Nggih. Ah, nomare yo lek paru-paru kan yo kadang-kadang. Kabar didusi mantar gering iki. Sik Pak aja ditutusi lek sore to. Kadang ati si anjing banyu anget yo brodok. Iya, karena oksigennya kurang. Sik olahraga sik, tarik nafas. Olahraga mau di mlaku tok bare mungkin-mungkin selesai. Ojo olahraga ngono, olahraga ki biasa santai. Karo lungguh ngono ki karo narik iki tangan siji ngono. Kurang ben lho, Pak. Ngene sikil. Sing rasane ndak enak. Sing mau ndepoten skeca ngoten. Rasa blong. Nggih. Heeh. Saya musuhku surat langsung. Nggak apa-apa Pak, penake kok. Yes. Go ya, alhamdulillah. Nyesek enggak, Bu? Nyesek enggak? Saya ngerasa sesek, Bu. Enggak. Pun blong ya. Penak angko turu penak. Anu, Bu. Sik kopi-kopine itu sik. Gambas aja ya, Bu, gambas. Gambas kopi aja. Gambas gumar lho, Pak, ini, Pak. Dan gatel ndak mu. Kaya anak ular tuh. Nggih. Mudik-mudik. Nggih mau ya memang hawane wis panas iki awake wis adem wis penak. Ya sama. Nggih, nggih, nggih.